Gibah, gibah. Mama Anggi, yuk. Ayo yuk. Bos Butik, hormati. Mama Rara, Rara Butik, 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 Rara Butik. Rara Butik, Rara Butik, Rara Butik, Rara Butik. Arep ngomong apa? Ora tak pikiri. Rara Butik, ngomong apa iso? Ujare kono. Kanggo Rara Butik. Panas hati, segala diomongi. Najan bagus, ning sirat katon lesake. Rara Butik, Rara Butik, kanggo Rara Butik terus. Lamun lagi sengit, sengit kabae. Tapi aja aja batu secene. Sampai ngarang cerita supaya pada kangi hormatane. Ya berpitna tiba nih kata-kata. Coba sirah aja Mama Oja, Mama Oja saya. Mama Oja kene nih. Mama Oja, wong Mama Oja, wong Abulu, Mama Oja, wong Abulu, Mama Oja, wong Abulu, wong Abulu. Rara Butik, coke Rara Butik, Rara Butik, Rara Butik, kanggo Rara Abulu, Rara Butik, Rara Butik. Mama kembar, Mama kembar, Mama kembar. Yen duwe cangkem kudu dijaga, aja ngomong sing ora ora. Yen arep gibah sirat ke kaca, apa sirat urip sempurna. Rara, Rara Butik, Rara Butik, Rara Butik. Tarik terus. Malaikat hati nyateti dosa, langkah manusia sing sempurna. Abeh manusia Mimi Ludi. Ayo yuk hormati Mimi Ludi, Mimi Ludi sing paling emang. Angga jatuh ya sar sopan. Macem-macem dosa Mimi Ludi sing gibah ya ada, termasuk badan lira. Lamon lagi sengit, kanggo monone yayu. Sengit apa? Monone. Tapi kanggo siapa kan ayu? Rara Butik. Kanggo Rara Butik, Rara Butik. Sampai Rara Butik bareng-bareng. Supaya wong percaya. Rara Butik. Jebar fitnah tiba nih. Rara Butik, Rara Butik. Coba sirang aja dongeng kangen Rara Butik. Meme Oja, Meme Oja, Meme Oja, Meme Oja. Hey, Acung Apis sing duwe wilayah, wilayah. Acung Apis sedulur pula dewek. Acung Apis sing duwe wilayah. Acung Apis, Acung Apis. Asik. Yen duwe cangkem kudu dijaga, aja ngomong sing ora ora. Boke Ludi yen arep kiba sirat ke kaca, apa sirat urip sempurna. Kanggo pemudane Acung Apis. Nong Anggi, kanggo siapa ya? Malaikat hati Mama Dea. Nyateti Mama Dea. Langkah manusia sing sempurna. Kabeh manusia duweni dosa, cuma cara
anggo mamanya beda ase macem-macem bosa sing gibah ya anak termasuk badan nira siji maning lamun lanjut terus sengit rara butik saya rara butik Mama Oja cerita supaya kok percaya nyebar fitnah tiba-tiba Mama Butik Mama Butik pasiran aja Mama Butik balong amba asik Mama Oja Mama Oja Mama Oja Acung Apis juga wilayah sedulur kula dewek Acung Apis Rara Butik Mamaku Mama Lura yen duwe cangkem kudu dijaga aja ngomong sing ora-ora yen arep gibah sirat kaca apa sirat urip sempurna Rara Butik malaikat ati nyatet dosa langkah manusia sing sempurna kabeh manusia duweni dosa cuma cara sing beda-beda macem-macem dosa sing gibah ya anak termasuk badan nira Acung Apis lagi sengit sengit tabai tapi aja-aja batur sejena sampai ngarang cerita supaya wong percaya nyebar fitnah tiba nih kata-kata Acung Apis Acung Apis Acung Apis lamun lagi sengit sengit tabae tapi aja ngaja batur-batur sejene sampe ngarang cerita supaya wong percaya nyebar fitnah timbane kana-kana coba sirah ngaca ning balong amba Ari lagi tiang ngangel dan degak kenek